Iki dino aku ameh kulineran yang Blora aja. Dadi iki aku karo bojoku ameh kulineran jah. Iki kulineran sing snack ae tipis-tipis ae jah. Iki aku kulineran Cireng jah. Iki jenenge Zona Cireng. Iki ana ning Jalan Pemuda jah. Lebih tepatnya ning iku lho, apa jenenge deket kantor wakil bupati. Jadi niki bener-bener tengah kota pas. Nah iki variane cirengnya ono cireng keju lumer, terus juga ono cireng bakso, sosis seblak, terus juga iki ono cireng ayam pedas. Nah iki kalian bisa screenshot sih saiki ya menune koyo ngene iki regane 1000-an. Iki wis pokok enak ya ngene iki. Gini penampakane digorenge koyo ngene iki. Rasa ngenteni suwe saiki diluk ae ngono wis matang terus langsung ameh tak gawa balik iki. Nah iki pas tak icipi tak review ning omah iki. Tak sok ya delok. Tak sok wah kayak ngene iki Cah. Iki padahal aku tuku mok piro ya mau ya 15.000 nek gak salah. No Cah wae koyo ngene lho ya cireng iki. Terus juga iki sing tak senengin kene apa ya Cah? Bentukane ngene iki lho delok nek tak buka. Oh ngiler kowe. Nah iki delok kejune langsung melotot ini iki langsung lumer ini iki. Wah kemecer ya rasane ngene iki. Terus iki langsung ae tak icipi Cah. No iki sambele tak sok nih terus tak bakal enak wis pokok iki gak ono tandingane wis iki juga aku coba ayam suwir pedesnya ya enak juga iki ayamnya gak powelit Cah ora koyo apa jereng-jereng pada umumnya gitu terus tak sor banyu apa kok banyu apa saus ini iki lho rasane Cah iki tipikal iku ya Cah apa jenenge kaya apa cireng iku adonane gak sing watus ngono gak iki adonane wis apa kaya empuk banget ngono dadine gak effortless untuk makan ngono ku koyoke iki juga tak pangan ning anakku ya Cah tak cobani ning anakku ya anakku seneng iki tapi iki ndeke kepanasan iki sorry le yo nah iki lho delok ya guyang guyu bar mangan cireng ngene iki wis iki anak friendly juga no kurang apa coba ngene iki coba tak uyup Cah saose oh enak emboh ngene iki no nek diuyup ngene iki ya seger saose iki apa ya Cah saus handmade ngono lho iki sediluk ae Cah iki wis apa entek ngene iki wis ndang rene